أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wasara bi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tasqalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno utawa nyelesekno sapa Musa nyelesekno al ajala ing batas perjanjian ing batas akad ya, batas akhire akad. Ayrok yahu tegese batas akhire ngengon wedhus. Wa wa ta'ala ajal ku samanun iku 8. Mun semoco samanin 8 sami niku. Au asyru sinina utawa 10 tahun. Wa wa ti asyru sinina iku al-madhunu sing pantes disangkakno apa bihi al. Maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 tahun, ora muk 8 tahun. Wasara lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli kelan ngajak keluargane Musa. Manane zaujatihi tegese bojone Nabi Musa. Bi'idni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaitu Nabi Syu'aib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min ba'idin saking arah sing adoh. Min janibit turi saking sisi gunung. Utahe tur iku ismu jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, pokoke nar ing ya cahaya atau ing napa? Iki pokoke cahaya manane geni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, kusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini sak temen ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sangking iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk ani toriki sangking dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa ikut akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksude kesasar. Aujad watin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api ini lho napa? Bitas lisil jimi kelawan kewaca telu jimi jadwatin juzwatin jizwatin ekit atin tegese sak potong wasalatin lan sak cunyukan iki kuna namane sak cunyukan kados napa uplek-uplek riyen ngoten pokoke entuk sak genenan nggih minan nari saking geni la'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu anget-angetan niku sapa ngarepe geni dede no perapian lho. Api-apinan. Tapi ora usah ngobong maksudnya. Nang nyemplung. Ono kok nak basa teng Pantura kepo to. Napa to? Dede nak dede srengenge mboten liyane dede sing parek. Apa? Udian no? Udian wis pokoke. Pokoke ora nyemplung jelas iki. Tastadfiuna tegese napa? Pokoke lho bediangan nggih ben anget niku lho. Sapa sira? Wa ta'u ta iku badalun dadi badal minta il iftiali sang tae wazan iftala. Min sol ya binar bi kasril lam wa fathiha. Saking mudhore utawa sangka mati sol ya binar. Niku masalah nahwu. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar. Nudia mongko ujug-ujug den undang sapa Musa min syatil wadil aiman. Saking sisi arah guwa utawa lembah sing kanan ajani bil wadil aiman tegese sisi napa
lembah sing kanan, li Musa ke Musa. Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buqatil mubarakati. Ing dalam tanah sing diberkahi. Bukah manane tanah. Al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi li Musa ke Musa. Kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah. Fiha ing dalam turi Sina. Oleh krungu minas syajarati saking uwit. Soale maknane sitok-sitok. Lafat minas syajarah iku badalun dadi badal min syatiin sangi lafat syatiin bi i'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah syajarah fihi fil jabal atau fihi fil wadil aiman. Wa yauti syajarah ku syajaratu aitab. Au alik, au ausat. Wis ora sama maknane mari bodoni wis mesti ra ana ning Jawa. Manane ringen malah ribet. Soale iku wit-wit bangsa sing tenggene Timur Tengah. Nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak gak atap, alik, ausat. An tegese kelakuan mufassaratun uta mufassiratun tegese an niku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini sak temene ingsun ana ya ingsun Allahu Allah Rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira fa alqaha mongko numibakno sapa Musa ing asoka. Nabi Musa nggo tongkat warisan king Nabi Syuaib. Falam maro'aha monggo semangsane ningali sapa Musa ing aso tahta ingkang gerak-gerak apa aso tataharraku tegese gerak-gerak apa aso. Kaanaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al hayatu iku ula as-saghiratu kang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harakatiha saking cepete gerake ikilah hayah. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Ndekne lari menjauh sangka ular iku hariban tegese lumayu minha sange khaya. Walam yu akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Dadi keplayu. Mulane kiai wedi ya oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat ya oleh ya ora sirik wong Nabi Musa beto napa? Tongkat. Dadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa sirik mergo ngalor ngidul beto napa? Tongkat. Tapi nak akeh lah iku repot contone. Mergo Nabi Musa ora gawa akeh, gawane napa? Tongkat. Kula untuk warisan king bapak niku nganti saiki ya tongkat. Niku dolanan anak kula. Mbok tuku ya kena. Larang. Sementing ora sirik Nabi Musa ki beto napa? Tongkat. Tapi ya coba percaya wong yo makhluk wis wae digawa ngono. Ya Musa he Musa. Akbil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satemene sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil tegese nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok saepek-epek. Mate epek-epeke sing dilebokno ora kabeh. Fi jabika ing dalem saira. Fi jabika wa tajib utukul qamis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhir jalan ngetokno sira ha ing kafaka takhrut mongko bakal metu apa kafaka khilaf ma hal berbeda ni perkara kanat kang ana apa alya kenapa al kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan udmah kemerah-merah beda ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit barosin misalnya penyakit baros. Fan kholah mongko nglebokno sapa Musa ing yat wa akhrajalan ngetokno sapa Musa ing yat tudiu khalisum ladat apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge taksal basar ta tuksil basar uhsiya yakhsha tawa akhsha yuksi sami taksa faghassaha ma ghassa terus mutaadine saged napa faghassaha ma ghassa berarti ghassa yughsi itu ghassi kang iso napa nutupi utawa napa menyelokan apa ikilah napa wau tangan nggih napa tangane wau albasara ing peninggalan
Wat mumlan ngumpulno sira ilaika maring sira janahaka ing sisi sira, sisi lambung sira minar rohabi utawa minar robi saking kena wedi. Bi fathil harfain minar rohab sebagian kira ora minar robi tapi napa? Minar rohab bi fathil harfain. Nah kira kita napa? Wat mum ilaika janahaka minar rohbi. Nah niki bi fathil harfain berarti napa? Rohab. Wa sukuni sani lan sukune sing kedua. Ma fathil awal berarti rohbi. Kados kira kita wa dhamilan dumai awal ayil khaufi tegese wedi al hasil kang hasil min idaatil yati saking padange tangan bi antat khulaha gambar bi antut khilaha gambaran teng lebokno sira ing yadaka fi jaybika ing dalem napa saira fatauda mengko bali apa yat ila halatiha maring keadaan yat alwa kang pertama wa abara utawa ubira lan den tembungno anha saking yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah maknane suwiwi li ana kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janahi kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nek manusa jenenge tangan fadanika mongko utawi mengkono-mengkono ikilah napa asolan yat bitasdid lan tasdid fadanika wa takhfif lan takhfif fadanika kados kira kita fadanika sebagian kira apa fadanika nggo tasdid ail asal tegese tongkat wal yadu lan tangan wa huma ta al-asa wal yad iku muannasani muannasa karone wa inna madzikira amsine den mudzakarna apa al-musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan al-ilaihi maring asolan yad apa al-mutada mergo ditadkiri khabari karena mudzakari khabari mubtada mestine muannas tapi ge mudzakar mergo ngimbangi khabar sing bentuke mudzakar iku burhanane iku dadi bukti karone mursalani kang den kepas karone mirobika sing pangeran sira ila fir'auna maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun innahum satamne fir'aun lan sak bala-balane kanu iku ana sapa fir'aun lan sak bala-balane iku kaum fasikin kang fasik kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi do pengenan ingsun ini satamne ingsun kotaltu iku mateni ingsun minhum saking wong-wong Kipti utawa minhum saking balane fir'aun nafsan ing siji nyawa. Wa te al-maqtul iku al-Kipti wong Kipti ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik. Fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bikotli lahum wa akhi te dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisan manane luwe fasih abyanu tegese luwe jelas fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan khali dadi penguat muainan tegese khali dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil huma yarida diboten ritan tapi napa rida yusaddikuni atau yusaddikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun bagian kira yusaddikuni bil jazmi iklan jazm fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikni nak kira kita napa fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikuni nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yakub mergo normale iku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm misale kum ukrim lak misale kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira dadi jawabul jazmi nggih jazm tapi sebagian qiraat ditakrib dadi khal lan kita nak maca napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu sebagian qiraat napa yarithni wa yarith kados niki fa arsilhu ma yarid ayusaddiqni bil jazmi kelawan apa jazm nak diwaca jazm berarti jawab pun dadi jawab doa dadi jawabe doa ngene doa fa arsilhu wa fi qira'atin anggam siji qira'ah bi rafi lan rafa wa jumlatu te jumlah qira'ah rafa iku sifat uridan dadi sifate lafadz rid ini sak temne ingsun wa akhafu kader ingsun ayu kadibun yen tonggorohna sapa wong akeh ingsun kala dawuh sapa wa taala sanasuddu adudaka bakal nguwatno ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira manane adudaka iku napa jenenge bau sira manane bau ya pokoke kowe tak kuwatno nukawika tegese nguwatno ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira wanas alan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan walabatan tegese kemenangan fala yasuluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek idaba budalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun antumate sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh lahum maring Firaun lan sabalane falamma ja'ahum Musa bi ayatina napa bayinan. Ini kalau terangaken nggih terus
kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Ya kula baleni malih ya. Ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama nabi itu kedah ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak tuk, layak krok walayak tuk, ya ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong ora iso nulis ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 di mulai tengah niku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Niki penting nggih. Dados wonten kok edah ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka'anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu sakniki rata-rata ulama darani Yordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Yordan. Sakniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima bainaya. Iki rungokno tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh iku mesti nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh mung wong loro. Dadi nabi ambek aku ya. Yo dites. Lah nabi yo nate salah, artinya salahin nabi. Nang saking bedene berkali-kali tiap ana pertanyaan niku diwarai malaikat Jibril, nabi ngendikan saunabbiu kahodan. Sesuk tak critani kene. Mergo nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangane Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, seneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biuka hodan. Akhirnya bareng Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika hodan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka anzil qarna. Qul sa'astu 'alaikum minhu nawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Fa'atba'a nawa sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji temu pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, misal orang lagi dalam konteks sanawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono apa salah paham gitu. Orang dalam konteks pilgub, ya? Dalam konteks nopo samawi. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
Terus mulai dadi wong barat, daran Ishak dadi Ishak. Ada wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misalnya wong pinter listrik apa Ishak Newton. Itu tulisannya ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana, Brahman. Mergo niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge ya Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nek di Arab ya Pak tulisannya nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidane jenenge anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe ya Yazid Zainuddin. Dadi ki kudu ro. Zaman Spanyol iku ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkarane iku sekonane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol niku negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Dadi tulisane yo akeh sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Hamra. Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge? Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir, penak pokoke penak ngono. Ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misale kok David Beckham, tulisane Arab udah Dawud nek barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Dadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, terus kemudian ada masalah-masalah takhrif. Takhrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah, di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai iso nyritakno putri Nabi Syuaib loro. Melaku kena angin, terus Nabi Musa rontok wedi maksiat, ya wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri. Bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan, kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Jadi Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, ra ono kamuse tamu dimbarno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku Nabi ta Nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi anggere ngono mesti mergo wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil ghurbi, sak teruse wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Iku diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok malayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam iki kathah. Lane kula sering ditangleti ya. Kula bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel berdua, iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Ulun bolak-balik fatwa tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani iku ora anak turun. Nah, saya sampean tak bedheki. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane
Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting dingerteno. Jadi nek Israel sing saiki ya mboh. Ya sebagian mungkin ya sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di Islamno lha iku tiyang-tiyang Yahudi nganti sakniki ya akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak rok. Tapi pinter. Nek ora mikir kan terus goblok. Lha hanya nabi ku sana didesain ana fisike ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misalnya sampean tak kita bedheki. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdaditis. Ashabul kahfi ku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu dis. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriah luweh 9 tahun. Mergo setiap tahun niku Hijriah nyalip Masihiyah iku 10 hari, berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun boten. Apa mulai berbeda. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriah. Mergo Hijriah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 30 siji. Hijriah ora iso 30 siji. 29 sering. Kan iso dilogika anak Hijriah sering 29 ora tau 30 siji berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 3 siji, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir wis kangelan wae cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Ya biasa wae nek salah ya. Cara kanca kula orientas nak salah dia mau gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan liyane nabi kok kon maksum. Ya adune salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ora ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan magnetis. Berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri nggih mboten? Apa Nabi nate sekolah geografi nggih mboten? Ora profesor doktor Nabi ora ana. Ku aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wah. Lah saiki ora ana wahyu. Mulane ulama iku kudune ya pinter, al ulama warasatul anbiya. Kudune ulama ora pati sekolahnya ya pinter. Nek ulama tenan ora sekolah ya pinter. Kulo tamat SD ya pinter, mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter, mergo ora ulama. Kowe dokter fikih, aku ora dokter mbok pinter ndi? Lah jajal lah wis ora pinter. Mergo nek ulama tenan di sisa-sisa wirasah nubuwah. Dadi warasatul
Kula nu nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab apa ora iso. Akhire kula sekakuati salat Gusti pantese sak kula niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi yo kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bangsa blas iku elek napa bangsa blas iku. Dadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangak. Aku mau maca ning Loh Mahfuz tulisane ngene, jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Yo mukasafah tenan 00, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate mukasafah. Mbah pira kadare. Sampeyan tak ceritani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali ki wa asbitan lil auliya al karamah wa man nafaha famtidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho kene zaman akhir kan wis macam-macam. Ana kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal ku gak sah. Dadi wudu ning jeding banyu ceblok neh iku ora sah. Zaman kuno iku ana blombang gedhi dienggo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkolah dan tidak tahoyur napa? Lah niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge? Kedung napa sing pinggire masjid lho kados teng Mbah Mutamakin kados apa jenenge? Mboten nak masjid-masjid kuno ora ana blumbange. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang. Kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk ngene kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh. Ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kula mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya mboten biasa. Cemplungno aja seneng mesti ora seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, "Ya Syekh tub anisina." Kowe aja geman men dosa zina. Mergo dekne roh Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nek niku ana batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nah kok Mustofa ngenangan tok ya coro. Pokoke ana kelas-kelas. Nak ruhen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal. Kok nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mau iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Iku oleh ngrungokno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku ki walidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawe, kenapa Anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Ya mestine ya misale zina celeng. Nak ndelok tok tikus. Tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham sih kalau maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok wis ben liwat. Wong tahu nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan sakake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng. Kene sing wong saleh terus wudu, kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Sakake celenge do ceblok niku kan repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran, ya Allah, saya mohon mukasafah ini engkau tutup karena dengan mukasafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasafah. Itu yang Anda tiru, paham ya? Jadi kowe ra mukasafah iku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasafah makome naik lagi anti mukasafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya? Sudah tidak napa? Mukasafah.
Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Di wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe aja geman ngritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi lho, ora terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang ngomong ngene tok nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang termasuk saya. Pertama wong bus warga itu mangan apa mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoke gorengan iku ana penun gampangan. Sotakta ya Muhammad. Ketika kiamat bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi ben takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan itu didakok ndi. Nabi jawab ya seneng. Alas sirat. Pokoke pangeran wis gawe napa alas sirat. Jadi pertanyaan itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye mat ora karena sama-sama ta. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mulane disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mana kalau susah zaman akhir saya kiai-kiai anti wong Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab Sampeyan kok ora percaya kula nu sepundi. Saiki sampean delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Faradisa, angger sastra Faradisa. Faradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Farodis. Barang Paradiso seakan-akan niku bahasa Itali. Bahasa Itali bam Faradisa iku juga kata Firdaus. Sosong Itali muni Faradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamak apa? Farodis. Jadi anggar wong ning swarga cara Itali ning paradiso. Lho, kula ni cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok. Wong kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampeyan kowe umroh ora kelar, repot kok. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya repot kok. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbuak Musa. Mbok darani Amos bu Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetep ra iso. Contohno bahasa agama yang bener-bener tercerabut saka Islam, ndak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapital Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae. Mulane ana santri rada krungu ramas sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan kowe kliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah iku geblek nek iku wah parah kowe. Dadi kowe kudu ngerti. Sale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Heraklu, Buktana, yo mirip-mirip. Mulane kula nek dijak ngrasani Yahudi teman-teman yo ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi ku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan?
Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak Nabi niku Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi ku gara-gara berditawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku nderek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Rungokno nggih. Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Nderek perang Badar. Bareng nderek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa ngono. Kuwi mboten ora roh. Iki mboten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas tangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas niku protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak gonimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di dhuwit. Aku ra di dhuwit, Mak. Nabi ku iso cerita detail. Sampeyan nyimpen dhuwit nang kene mbek bojomu. Sayyid Abbas langsung nangis. Fa wallah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora roh kowe kok hormat. Kowe nabi tenan. Mergo ora roh kowe kok roh kowe nabi apa? Kanjeng Nabi ini Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline ya ora roh. Mbek pangeran diwangkat ditakok ngarepe terus iso nyifati. Nah ini syaratnya Nabi kudu mukasyafah. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbuh pira kadare, mbuh pirang detik kudu tahu mukasyafah. Ora kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Ojo blas napa? Ojo blas. Dadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam ku kabeh ku min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapno dadi napa? Egypt. Yes ngono kabeh. Misale wong Nasrani darani Yakub, wis dadi bahasa-bahasa rada Itali apa Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa iku Maryam. Semboe ejaane piye dadi Maria, semboe uni-unine pokoke walhasil iku tetep ejaane Maryam. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, pokoke tetep gak iso menghindari kata napa? Lah ini di sini ini sing marai kita iku berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah ahli kitab ngomentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni ora engko nang pas padha mek Qur'an. Nak muni ora engko nang jangan wis bodoni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Deleng-elenge pancen zaman akhir gak angel. Kula nu sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu sependapat dengan kula. Nggih, kula waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah napa? 1438 nggih. Iki rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa izqala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terus-terusannya ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Isa kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang napa? Terus jawe pangeran waja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sah wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni iku. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasih. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku Yahudi.
Mun saya tak bedhei. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saiki sampean tak bedhei. Yahudi bin Nasrani itu ndi? Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jarene pinter repot jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel wae dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono mau trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina ra barbar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak ndelok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing nguasai donya. Nasrani. Mergo wis dicap sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu tafsir. Ada mengatakan maknanya wajahirul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trennya dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung tenan. Kepen gawe negara yo tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Ndak artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah. Mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya ibna ami, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al-Kufah latafi. Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu." Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mergo Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi, Jong?" ambek pengawale. "Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balaun." Gone karob, gone susah, karobun susah, balaun bala. Terus didadekno sitok jenenge napa? Karbala. Wes gone fitnah nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal dipenjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi putih Mesir. Jane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nek ora ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kon darani Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ra setuju. Mergo Quran iku qadim, semua ulama berpendapat Quran itu apa? Ahmad Hanbal di penjara. Nanti ana onto loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal? Zaman Al-Mihnah banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo atau urip, caranya yo ngakali ku nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifa taqulu fil Quran fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran. Cara kowe kitab papat iku qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kullu hadhihi khawadis, wis kabeh hadis. Oh seneng kaya Makmun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Iya Imam Syafi'i kok jawab Quran. Terapa ya? Aku kok muni hadis nih, tanganku sing hadis. Aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kullu hadhihi hawadis. Lolos deh. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Bidah Mesir. Ayo disebut tauriyah, anak bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini ya, tapi jenenge tauriyah. Yen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja ngguwanteng senengane wayu. Cahayu iku wis dibidik mek raja iku. Waduh, susah ulama.
Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifa tangkihu ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabbalah rajulun. Jenengan wong terhormat kok rabi cah wedok tau dabung wong lanang. Langsung rajane sabak kalau rabi cah ngene iku. Suatu saat iku dirabi ulama iku dimarahi mbek rajane. Cangkemmu, aku rabi ra oleh mergo jare dabung wong kok kowe ulama malah gak di selera murah, tau dabung wong kok mbok rabi. Rajulun ku bapake jane. Tapi pikirane raja iku rajulun yo rukin ngono ae gapangan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntap rajane digeros. Gak muran. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra diharga diri ngene-ngene terus ape. Jenengan ngertos man huwar rajul siapa? Abu jadi apa? Bapake jadi rajane jancuk. Dadi yo pokoke bangsa rada bodho niku ya ana dhisik. Jenenge tauriyah napa? Tauriyah ku yo kaya Nabi Ibrahim. Ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Dadi dhekne duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sing dikongkon roket yo repot. Pek dhewe. Niku teng perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ana wong ayu kaya Sarah. Ya saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Dadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson sugih kan ngono tok. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya, paham ya? Cara Jawa idola kan Siti musopo. Inem bahasa. Artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem, tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah. Sarah, Islam ngundang apa? Bareng pemburu ngerti, ya Malik ro'ai itu imro'atan ajmala minha. Aku ora tau wong itu kok ayune koyo ditangkep. Bareng ditangkep Sarah sak Nabi ini Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu ora tau Nabi Ibrahim takoki. Iku dekne iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP iku mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, itu dulur, dihormati Ibrahim, calon IP kan. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi itu bisa oleh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran sak dunya iku sing Islam aku mbek kowe. Fa anti ukhti fil Islam, kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung iku ora. Muni bojoku masalah dipateni. Ya iku ya rada bodoni tapi Nabi jenenge tahu. Paham dadi mulane kowe aja geman nyalan ulama kok tukang bodoni ku ana senine, ana ilmune. Bodoni ku ya ana napa? Ana kene awaya takoki kon ndi kon nulung wong. Nulung wong sapa? Disuruh nulung wong ae sapa? Sebele wayo nulung wong. Jokowi om Madura takoki, "Pak, katanya kamu punya istri 2 gini itu fitnah ini. Saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3." Darah kesemper bojone. Loro wewes kudu kesemper malah itu fitnah. Yang benar apa? 3. Jadi wong nak saleh iku bodhone ini dadi tauriyah. Ya wong nak saleh iku bodhone ini jenenge napa? Tauriyah. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Ya bener qala bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing nggawa pedhal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodhone. Tapi bodhone tauriyah. Maksudnya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intine Ibrahim kepengin wong akale waras. Nek waras ya ora bakal darani iku pecah. Iso pecahno napa brolo sing napa sih? Jadi eling-eling. Jadi kowe nak ngaji kitab Quran, ngaji Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mbek Islam Firdaus napa? Emang ana bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya mau aja ana bahasa al-barka macam-macam. Ya sing wonten sedanten. Wong Arab nak darane Amerika iku amruka, iku urusan. Kok amen gawe geger. Amerika amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan.
Jadi pancen yo mirip-mirip tenan. Buat kula terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i munteng Mesir tetap ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng, Genghis Khan. Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama ora ana sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit itu disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili. Lah itu ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutarib. Mutarib iku bingungno wong. Wong kula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiyang. Sanai Hatta Rajasa nabrak tiyang, macam-macam. Jare alasane mari anak wong sugih nang ndang aku kak, anak wong sugih kak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ana wong melarat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak wong melarat keluyuran ning omah ayem. Artinya sugih dadi alasan melarat. Kok ana wong sugih penggaweane lonte gara-gara dia dhuwit mulane seneng jajan wong wedok. Engko bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih jari sebab zina, kok melarat ya jari sebab. Nak kiai kan standar. Kenapa nang zina? Ganti hidayat. Mantep jawabane. Dadi ora bakal sugih, ora bakal melarat. Kenapa mergo ora entuk. Kesane kan gak intelek. Wes suwe ngono iku, tapi luwe intelek. Mergo nek wong intelek kan kenapa wong do main perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan kenapa dadi lonte? Karena ekonomi. Iki sing melarat yo dadi sebab sugih. Mutarib. Tapi kira tau mikir tuh, ora tau mikir. Tapi nak ulama jawabane lugu, kenapa ngono? Hidayat. Hidayat di pangeran. Wes, kesane kan gak intelek, tapi ku luwe intelek cara. Jadi bingung no. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Kok bareng warak ana pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Piye jem bener. Berarti mulai bener Abu Nawas. Abu Nawas ono profesor kuwabe udah alasan mau angkel deh. Ini bal dicemplungno banyu dikeringno. Di PM dijemur terus dikeringno. Bar dikeringno diwalik. Profesornya liwat. Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu. Yang atas masih basah. Dipikir nganggo teori opo. Bar profesor mikir tak walik, Pak. Ngono kok ora iso. Kok muangkel kabeh kok ana rumuse. Dene rumangsa kalah pinter. Bal cemplungno di PM. PM sing dhuwur kan garek diwalik profesore diceluk. Ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Waduh. Pikir teori apa ora tok. Tak walik. Jebule gampang bodhonane iku. Masyhur Isa Abu Nawas. Kaya mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat bola ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas iso nerangno dene jane ra pinter. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon. Abu Nawas melayu ngetan. Abu Nawas melayu ngetan. Nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulon. Abu Nawas bedake ngetan, kok dekne teori astronomi, geografi ora iso. Mangkel ana wong pinter nerangno, mangkel. Main ngono jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor tahu ngenyek to kok ngajar. Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot, tapi memang legenda. Ya dekne yo hebat tenan, cuma ndak separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darahnya Irak tuh ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah.
Kowe ora usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rongono Amerika ya wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tau ngebom, tau ngrusak Baitul Maqdis. Ini ku Nebukadnezar niku tiyang napa Babylon. Babel niku daerah napa Iran. Nah, tapi analisis ngene iki wis ra usum to. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama ya ora kaget pancen Nabi dhisik wal fitnah wa zalzil min hauna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis ngoten niku. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis ngono. Iku nubuwah. Lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon wis sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok mben raja-raja ning gone Qasron Baida. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Qasron Baida. Napa gedung napa? Putih. Jan gedungnya dari batu napa? Putih. Mulane Amerika ada kota di Philadelphia iku yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraqah ka'anni bikayal basu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potonganem kok. Kowe tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane kisra. Suraqah yo mbok guyu tok. Sahabat sing doroan niku pas gawe Khandaq ya krungu kabeh tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar dadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar ku eling. Akhire Suraqah diceluk. Suraqah jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Barang mlaku do diguyu sahabat elek-elek candek kok nganggo mahkum. Tapi iki pesene Nabi tinggu mau kamu aku dikeploki sahabat. Kok nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya bareng dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraqah. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Pak Umar coplok kok Suraqah. Suraqah ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisaha atau litamlika. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh. Barang bertinggo dicoplok terus didol dadi Baitul napa? Ketika Nabi Sugeng iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Soben Konstantinopel iku kowe sing buka. Soben ditasarufna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye ke jajal? Nabi cek suka. Ya disebut kala napa jenenge kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek suka. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado. Di muka safno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastaqbil. Sing ape teko ya diketok. Makanya Nabi sering ngendikan uridot aliyah dunubu mati kada wa kada misal. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Mohon kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumal ghalib. Falamma ja'a mangsa-mangsane teka hum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teka bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas wadihatin tegese ingkang jelas. Halun uta dawuh bayinatin iku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane ma hadza ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa masaminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina
Tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwawen klan wawu wa qala wa dunya wa biduniha lan klan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala no pokola nggih. Kira kita tanpa wawu nggih Pak Fuad. Wa ma sami'na bi hadza fi afainal awalin. Wa qala Musa nggih. Nggih nah dikiraane biwawen klan wawu wa biduniha lan kelawan tanpa wawu. Jadi sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pangeran ingsun utai pangeran ingsun wa alamu buat sing luwih pirsa alimun sidat sing pirsa biman klan wong jek kang teka sopan biduda klan petunjuk min inti saking kersane Allah ad-dhamiru te dhamir kuli rabbi balik ning gone rabbi manane min inti saking kersane Allah hi ku rujuke ning apa waman lan wong atfun alaman qablah utai lafat man diatofna maring man sing qablah manane manja bil huda waman lan wong takuno kang bakal ana bil faqani wa tahtaniya la kudiman apa akibat dar apa akibat omah sing apik il akibat itu tegesi akibat al mahdudatu kang den puji fidaril akhirat ing dalam omah akhirat huwa tegese utawi wong sing jaa bil huda iku anak-anak iku ingsun. Dadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong ndi sing nggawa petunjuk lan wong ndi sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Maknane anak iku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa'ana mongko te ingsun fa'ana mongko te ingsun iku muhiqqun iku wong sing bener fima ing dalam perkara cik tukang teko ingsun bi iklan goma inna sak temne kelakuan la yuflihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafirun ati pira-pira wong sing kafir wa qala lan ngucap sapa fir'aun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he bolo-bolo ma'alim tu ora ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran gairi kang saliyane ingsun. Jadi Fir'aun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dia pangeran. Sak rohku sing dadi pangeran ya aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Lha wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to, dadi wis kacau kabeh. Fa'u kitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman he Haman. Manane alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi boto mestine. Fatbah. Mongko masak sira, masak li krana ingsun al ajir ing boto. Aja aku masakno boto obong ben dadi boto akeh faj'al niku sing saiki dadi piramidan. Faj'al mongko gawe sira limaring ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo la ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ila ilahi Musa maring pangerane Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku sak rohku pangeran yo aku. Jek jajal gekno bangunan sing dhuwur ae nak menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis ora mutu wis ora kuwat. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Manane angguru tekesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa aqifulan kandhek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun la adullu yektine nyangka ingsun ing Musa minal kadhibina setengah sange wong sing goroh kabeh. Fiti aihi ing wa ini lan sak temen ingsun Firaun ngetese niki. La adullu yektine nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal kadhibina setengah sange wong sing goroh kabeh. Fiti aihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya wa ana lan sak temene Musa iku rasuluhu utusane ilah. Iki jari Firaun, saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Bi ghairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Firaun sak balane ana sak temene Firaun sak balane ilena maring kita iku la yurja'una ora bakal den balekno sapa Firaun sak balane. Bil bina'i kelawan di bina'an lil fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Fa akhadna mongko ngalap ingsun hu ing Firaun wa junudahu lan pasukane Firaun. Fa nabatna mongko mbuak ingsun hu ing Firaun wa junudahu tarafnahu. Tegese mbuak ingsun hu ing Firaun wa junudahu fil yam ing dalam segara. Ail bakhri tegese ing dalam segara. Al malihi kang asin. Fa farraqu mongko favoriku nggih. Mongko tenggelam sapa Firaun sabalane. Fangdur mongko angen-angen sira kae fahale kaya apa kana ana apa akibat zalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh khina soru nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Wa ja'ana lan gawe ingsun ing Firaun sabalane fid dunya ing dalem dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya aimatan. Nggih sebagian qiraah napa aimatan sebagian napa aimatan. Ru'asa tegese pira-pira pemimpin fisirki ing dalam kemusyrikan. Ya tuna kang ajak-ajak sapa aimah ilan nari maring neraka bidu aihim sebab ajak-ajake mereka ila syirki maring musyrik.
Jadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wah ya maksudnya musyrik tenan ya kutokno Allah. Mboten musyrik-musyrik sing versi tiyang-tiyang sakniki sithik-sithik muni napa? Sirik. Berarti Nabi Musa ya sirik nggo tongkat. Ngalor ngidul percaya barang berarti napa? Sirik. Berarti nggo ATM ya sirik. Nah, nek sing nggo ATM ra sirik. Sego tongkat. Sirik aneh-aneh. Wa yaumul kiamati nek dalam dina kiamat la yunsuruna ora. Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semik. Niku tiyang alim. Niku gadah karangan kitab lucu. Kula seneng. Nah cara tiyang-tiyang paham sakniki niku nak ana mursyid iku guru thariqah. Terus guru thariqah nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia tesih sae lah. Artinya saya guru thariqah ya lungguh biasa. Nak teng Sudan yen parah tenan. Lunggone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile ya diwambung. Nak teng mriki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong thariqah iku rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan. Lah nak ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artine nek ukuran sirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk sirik. Dhuwitmu ceblok mbok jupuk sirik. HP-mu ceblok mbok jupuk sirik. Jangan jare Habib Badar wong mukmin iku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masuk salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep temen aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa sul adab, nak dekne ndilo aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa langsung dicucuk Mustofa iku. Ke artinya Habib Badar itu mengingatkan mbok yo wong ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk diluk to ora bokong ambek das dhuwur ndi nak pas jupuk duwe mesti ceblok ya dhuwur bokong iku surati sujud ta surati sujud surati sujud sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok mboten aku lek guyu ora berber biasane wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil Habib Badar oleh bantah lucu-lucunan lah nak diluk ngono sirik nak wong barake ceblok dijupuk ora sirik oleh guyu ora berber. Wong alim macam ya lucu-lucu. Maksudnya wong nak alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan wong hebat ini. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semit jenenge Habib Abdul Al-Haddar. Kula gadah kitab. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk HP ceblok yo. Diluk to ora? Lho mboten jawab ya diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur ndi? Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah dhuwit 1 juta rada pantes lha dhuwit mau 500 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa meneh glideng ora tok-tok. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jare Habib Badar setengah-tengah. Kula setuju ulama fikih lah. Dosane salaman iku sederajat. Misale kula nggih lungguh mbek sampean sederajat. Kadang wong thariqah jan berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid lu gogo dhuwur, terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik sikile diwambungi. Terus jubahe sing nggo ngisor iku, sampeyan ndelok film Sulaiman sing agung lho. Ana delok to. Niku anak buahe kan ngambungi apa? Jubahe. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetep aja jarani sirik, nganggur ta apa lah pokoke jarani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lek guyu rek contone koyo wong jupuk barang. Iki cara kula nggih bener lho. Lah anggere wong jengking sirik, anggere wong barange ceblok ora berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram dangak. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya?
Dadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyat iki wong hebat. Ya ora rokok ceblok ke deprose, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lho kadang niku bener sirik kok tak warai ora sirik. Aneh-aneh. Lan kula niku pesen nggih, kula pesen wingi donga niku mboten kudu diwaca tiap ngaji ki Allah marham ummatan Muhammad marham mata habib niku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karhi niku musalsal jen. Wong sing maca donga iku sering kutiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kula ijazahi, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada iso berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatim minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar alusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting lho seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya golek organisasi sing napa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fasik wis sangar terus dia astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap sedina maca sita. Wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan asli. Suwo nang ngempol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika jengben teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 nih. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kabeh. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono kuwi ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran kuwi cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai ya penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Yang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobilnya mbak nabrak babi itu terus sampai di masal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekei bir. Takok kula, hukumnya ngekei bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dekne santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukumnya kowe ditutuki terus mati piye? Oh, aja lek Gus nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi diwalik hukumnya ngekei bir diwalik, yoga nyawa wajib ta ora? Jawab, wajib ta ora? Wajib. Ngekei bir haram ta ora? Haram. Lha kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi babi teng mriko koyo pitik teng mriki. Iku nek sing nabrak pendatang gegere ra karuan. Ora nabrak yo ora iso mudhun ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nang menjuk ijazah hizib. Malah Gus oke Gus ra kanggo Gus. Ijazah jaduk kowe. Nah, kula yo kiai di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kula yo rada iso tenan maksudnya. Meyakinkan lah. Kula yo cek duwe lah ilmu-ilmu ngono. Jadi artinya kita harus tahu, makanya Kanjeng Nabi matur teng Allah,
ibadu Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham umat Muhammad, Allahumma aslih umat Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati Muhammad. Nak bentara sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham umat habibika Muhammad, Allahumma aslih umat habibika Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus buatan kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok Gujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama itu pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu duwe santri tiyang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Modele teng Sedogiri. Kados Sedogiri teng Sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Ning Madura ning Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah ngono. Semacam-macam lah. Barang ning kono dadi komunitas gawe masjid, misalane monakane gawe masjid, bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anake dipondhokno teng Sedogiri, dipondhokno teng Sarang. Jajal. Kowe langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasa. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya, artine kowe pepeh kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Nek payu waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus, payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sahabat yang balik, kulo saniki ra disepi, gonggo sepi terus kok. Nak seneng nabi yo sekali-kali maulid kuwi sing biayai. Riyen bapak niku zaman Sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kulo. Kok seneng nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng nabi kok dekne sing pidato wong dijak muludan ra teko, ora seneng nabi ngene ngamuk. Bar sangoni mulai, wah mateno wong. Ya ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng nabi bareng-bareng, ono sing bareng dibayari jujur ae. Dadi ra iso nggih, seneng nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman Sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Lah nek tenarukan tak omong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak anake jenengan rewel. Niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nak duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah ra teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Ora teko bid'ah. Ndindi. Lha iku semare panas kan iki. Kulo ge sering takon. Muludan niku hadise opo, Gus? Jenengan wong alim nglakoni barang sing ora ono hadise. Lah ge bantah aku hadise opo? Omongan ngene iki lho hadise ndi yo. Bingung deh. Yo takok kan oleh. Ya nak takok berarti ki santriku wis takok. Nak debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok ku jeneng ngangsu kawero. Suka weruh berarti kayak kudu tunduk bae aku takok. Gak sida omong bingung. Jadi kita kudu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita judono sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam tuh melempem. Jadi maulid sing saiki yo rondo ana salah tapi yo ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ana ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Dadi sing penting ku ngenang
Betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakan in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan. Tapi ya ape. Tapi kowe nak iso ya niru Salahuddin sinten? Al-Ayyub. Mulane tengene kitab napa? Kitab Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong mendinge ruhin. Alhamdulillah ora mbahku cacah. Kan wong kaget kabeh. Soale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim allamah. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, isih ana Mbah Mahfud Termas iki. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirane sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaruan. Mbah Hasyim luweh dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat, Mbah Soleh Darat ya coba kan. Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes. Alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi yen nak mbahku aku isin, kan ndekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiaimu, wah semane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi yo ana wong nyindir kuwi yo ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Dadi kok kowe penak, kan mbah mrene iso maca Quran, kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan, wo jos tenan. Mbah mrene iso maca Quran, kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma, kowe apal 30 juz, jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nak hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah ya ana cara pandang seperti itu. Dadi wong ra ndek nasab kudune syukur. Alhamdulillah aku ra mbah. Lah kenapa? Iku guyonane Habib Zain. Artinya wong boyo mikir kalau cerita nasab, cek iku habaib, cek para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Lha misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Barwani alim hafal Quran sabah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Mulane kowe yo ngono Gus Ba alim, alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Beb. Yo ora ilmu ngene iku yo, aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa qarawam talaatis samawati anwaru wa dajjatil malaikatu tahlilaw wa tamjidaw wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Itu disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ra nabi ku dalane kondi.
Nabi ngendikan, aku iku seneng nak wis salat. Aku yo seneng nak umatku iku salat. Tapi kapundhut yo wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno Nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama Nabi uga Nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa walida sallallahu alaihi wasallam wa dara inda wiladatihi khawarikun wa idhar nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauza. Habada iktusu dadi wa fakhari. Sak terus. Nasabe Nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak teruse sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhafihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantese iku dzurriyahe Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du faqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat fi salus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane Nabi Ibrahim. Dadi nulis iku ora main-main, iku bukti nabi ku ya mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mihi. Allah jaga nasabe nabi. Mergo nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno ora paham. Lamu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, ya oleh ora paham ya kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Waduh, lagu barang. Keliru ra Allah, sementing maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelik-ngelik sing guri ngantuk. Aduh, semana to. Kula niku fanatik, kula niku nek masalah ngoten niku fanatik. Mboten kula niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantesnya Nabi ora wong Israel. Maknane Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ah apane? Rumang samu dibak bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing alim rata-rata yo nek dibak yo kok guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas nyanyi. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nek suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi butuh dia. Tapi nek ana sing bid'ah aku ya janggal. Memang samu sejarah apa? Misale Al Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alam ani abitara ta ila sifran wahidan kana yudkhiluhu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lemper. Aku ape buka rawani bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam. Tenan nabi tenan lahir di Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang. Paham sing lepas itu.
Tapi ki aja ana takung, kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki niku nggih sering ngrungokno wong maca nggih nangis tenan. Ki kula paham, yo nangis tenan. Pas diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ummi. Ciri utama babae Nabi apa? Taroku padha ninggal sapa babae Kanjeng Nabi. As-sifah yang perzinaan. Falam yusibhum, maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina. Min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babae Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharam. Kan yo aneh. Rumang samu lagu iku maknane piye jejak? Tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun sara nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah wa badara badru sak terus. Akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham. Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang tiba. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere tiba ilmiah sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno tiba, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya Pak. Ya juga. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa? Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya dok Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saiki wis wong ra paham semua kono. Mulane kula suwun pokoke nek ra pahamu meneng. Dawe Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah ya ora usah ngukumi apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifahal babae Nabi ku sing wabe wis ora tau zina sehingga nasabe Nabi terjaga disebut hafizul ilahu karamatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mulane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinaan, maka babai Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adami wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi? Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah nek Nabi maca malah ra Nabi, cerita Nabi ku layak krok wala yaktub. Cerita Nabi ku ora maca. Lah nek Nabi maca tiba malah aneh putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kabeh. Lane wong kudu anut wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara anu. Sementara wae. Kok kowe ra iso nyupir ngono. Wong ra iso nyupir numpak bis wis anut ae Gus, wae moro. Kula ora iso nyupir moro Semarang numpak bis terus Semarang. Ya kadang rodok protes misalnya supire manuver sithik-sithik, tapi wis anut wae ora iso. Ya ora cocok oleh kan ra cocok kan nek supir mergo rodok saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ora iso nyupir jute rodok Semarang. Kok sampean saya ra cocok yo oleh, tapi ilmune sementara anut. Mungkin ra iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe yo nyupir dhewe. Pamit Gus. Mohon. Ora apa-apa. Kula nggih legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan mulai kowe gampang ngono aku kelas. Lah yo ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno
Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhirnya ngutus Maisarah jae cek kowe mbok daerahno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudilluhul ghamamah tuti uhus saha. Sak perjalanan dikawal mbek mendung. Akhirnya Maisarah cerita, encen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasen ngene-ngene. Akhirnya fahak qala dai wah iki berarti cak nabi tenan. Terus ketemu Rahibu Bukhaira, didelok mripate ana abang-abange sithik, didelok katifaihi ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi di bab berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, paham ya? Biasa. Tapi aja waca mau pendak Jumat, nak kula nu nganti sakniki sik sering sinau. Nggih bedino mboten kula mboten mate maca dibak per malam napa. Iwak santri-santri mana. Kula ki ambak main bedino. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'nu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad iku sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy itu min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nak ora paham aja komentar. Wong ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sekarang ulama wae angger gak fardu ain yo ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti hak. Kulo nggih nate ketemu wong rondo kurang ajar. Gak tibaan. Gak wis ning omahe maca selawat ya ganjaran cangkemmu padumu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi moh Gus maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini takmir dipecat terus mau-moro. Nah iku curang iku. Wong zaman dekne ketua takmir semua kudu ning masjid, bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu ning masjid, nang omah ora apa-apa. Wah, nek iku ora bener iku. Cek ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Bareng jamaah kok dadi nggon apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Dieling-eling dadi lagu-lagu teng mriku mok nerangno misale hafizul ilahu karamatal di Muhammadin abahul amjada saunal ismihi tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Jadi itu ada di asline umpama ke paham niku namung biografi manakib sing luar biasa sing ngetokno dalailin nubuwah nggih sing ngetokno dalailin nubuwah.